Gak tau bilang di cepet deh. Lah liwate ngendi lo? Liwate ki ngendi? Ya sana. Lah liwat iki ngendi orang ngantuk lingguh ning kene ora? Mak aku. Oh, mak aku ae. Liwate ngendi lho liwate? Kok nyebrange karo mama. Saiki sing penting mlaku ngiri terus. Gandeng kono lho, kono lho, kono. Lilike digandeng lilike. Kayak kayar mal kayar pawe kayak bi kayar pawe kayak burung iki dah yuk lak laku ya dulu
nambah lo misalnya lihat Tony. Lah kok nambah apa? Dewe iso. Dewe iso. Aja montor, mobil wae. Yaudah, ini yaudah. Biar blok itu. Dijajal, dijajal. Tapi dia cepat tenuran dibayar, dijajal dice. Tapi dia cepat. Nah. Wes iki. Sing iki apa kae? Milih sing ndi? Iki. Seneng iki. Iki. Ya wes. Belangkon deh, untuk belangkon, motor-motoran, dah kita pulang. Ganteng, milih-milih dewe, tak pilih nih sing anu moh deh. Yes, kita lanjut pulang teman-teman ya. Yes, yes jajan ini urung sempet mangan, simpuan enak ngomah panas, dah betah. Deh tuh, kono kopo mau mangan deh, tuh kono irak lemangan wis, warak kesel kau nih. Seneng le, seneng, yes. Entuk belangkon lek milih dhewe. Dipilih ning mbakno wis ra cocok. Wes, entuk iki seneng. Dibalik ya. Tuh kono panganan apa-apa mau teman-teman. Dadi ning mriyut iki tak bawa. Wes, iki ben lek tone balik dhisik, mbakno kon usul. Iki mbakno yo arep balik. Aku lek pengen mubeng-mubeng nih engko sore wae. Lah iki kesel. Pokoknya adekku sementing seneng ngene wis. Marem banget masyaallah. Dek lek kepanganane ora patek ya. Wani blangkon. Wis itu wae lho, lah bapakmu ora nggawa nganu. Montore bapakmu ndi? Lah mantar mundi? Mantar mundi? Mantar mundi? Wes diter ke balik bisa tanya ya, wes di balik kabeh. Kesel aku isan. Iya. Ini untuk pelanggan wede. Tak pilih ini gak cocok, milih dewe. Salah rasa foto lu. Tak pilih ini sing gede. Tak pilih ini sing gede malah milih sing ada. Kita nyebrang, nyebrang. Oke, lanjut pulang wae teman-teman.
ngobut lah. Wes balik sih, balik sih, balik. Kal di sih. Bisa untuk kan gua apa bisa untuk belakang senengnya kayak bude. Ngetrek tahun ini sih, gua ganti jemput aku karo Alwi. Nih gua kenal lagi, nih gua kenal lagi. Balik wae. Apa salon alon? Alon.